Yo, budal ngonten iki. Si. Iki Pak Nyoton, Pak. Remdor iki pokoke. Karo sapa? Karo bojomu. Karo anak. Lah sama ambek sapa ya? Ndang, aku ambek ndok ambek culut tak. Jadi itu kakak. Sama nang bapak iku lho. Ayo. Itu no. Aku wedi aku karo bapak, wedi mah. Nah, ayo karo sampean. Yo. Ayo, sama. Nah, maju ndak wedi aku. Lah, Mas ndi? Yo. Indo, awas hati-hati, hati-hati. Celut, kangen Bu Awang sayang. Sampean kangen enggak? Heeh. Iki golek tempat dhisik guys iki konten ya. Kita videone bahan desekone. Rame nih, Pak. Dalem. Iki golek nggen sayang, golek nggen sing apa ya? Sing belum pernah dipakai tempatnya. Jadi ini mumpung sing golek nggen sing Padang. Motornya nih, Mbak. Terus apa nduk? Bentar iki lho. Wis sepiyane ya nek kocone. Bos, selereng iki jenenge nduk. Halo. Nggih. Ora, ndek omah mau ki enek motor, enek suara ngong-ngong ngono lho. Ora masalah toh, mesti kan Engko ae. Enggak mau di nganu setil ya dah. Iya, engko ae. Engko sing adegan terakhir engko kok sing engko bar kok kene kono lagi koyo metu. Ya wis ah. Arep kono kok. Ya. Ya iki piye ceritane? Ya wis sampean pokoke manut, Pak. Sampean iki enggak oleh enggak manut. Kudu manut. Anu mangle yo. Linggo ning nganu kene iki. Heh? Sopo? Pak Tatake. Iya kene ae. Tak enteni ning paket mah. Ora Pak Tata kan ngalor ngidul. Apa kae ning kali ngono kae? Nganu kepadang. Kepadangan. Berarti ki ngelor ae. Ning kali to. Engko etok-etoke nganu Pak Tatake karo karepe bunuh diri. Ah, ngono ae lho. Banyak ngono. Kok segari wi. Pak. Ojo sedih kan nemen ape dulu. Oh, aja to mesakne kok. Ora, terakhir engko etok-etokane ape mencolot ora aku kudu ngising, Pak. Ngono medul. Nek apa takok iki saya sedih ngono. Heeh. Soale engko intine engko tibane dheke keblek. Ngono lho. Wis manut ya aku. Kono ya, Pi. Dijurene panggah golek nggen kuduan. Iya. Ya wis tak kene men aku nyaput aja cerita karo aku. Ning kene berarti motor nanti dipindah. Iya. Iya. Iya ning kene. Saiki ning kono dhisik kae. Iya. Iki adegane sapa sik? Di bapak no. Bapak sik numpak motor sik kolor apa piye Kemlelet. ngono dhisik. Mikrofone dikekne, Neng. Wayahe bapak iki karo awakmu macak wimang. Iya. Iki adegan ini sebelum nyampe omahku. Ceritane ngono. Urung teko omahku. Ceritane ngono. Adine dhek sik ape budal kok ngomahi mak cetukan tatak dhisik. Iki karepe. Wae jare ape ngapeli ngono. Heeh, ape ngapeli wis. Iki kan tantane kan aku sembayaran karo sampean. Lah nggih. Ya wis Iki ya. kok cetok tatak ning kono. Iya iya wis tok kemelelet ya rasa sok ganteng ngono lho, Pak to. Golek lorong kas ya cocok ae. Telu ra apa-apa iki. 19 19 tahun. Weh, wis montore rewor iki pokoke. Aur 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 aur. Rara enggak usah ikut Dok, sini ya. Irung waya dhewe engko ya. Mau kasih tatak sik to. Heeh. Lah mikrofone Bapak mbok taruh ngendi enake? Diberesi iki dhisik bagian Pak Tata engko ora ndak ra fik-fik engko.
Pak Tatak sama no jegrek-jegrek jegur kene ya ora apa-apa. Sampeyan karo mlaku nganu Pak mungkin apa? Ndok, ini karo yangku jalan-jalan ya. Kikuk. Iya ora apa kikuk-kikuk wes. Kekok, dolanan kekok. Terus Pak Tatak, Iya. Pak Tatak nyapu ning ngebuk kan. Lho. Ngono. Tapi kemelelet sih, glayir-glayir sih. Wong kemelelet tok piye. Diri ya nyapu ke Tatak ning ngebuk. Aja bunuh Kediri aja nggih bahasa sing sara, enggak oleh. Oh iya. Heeh. Oleh piye nyapa kayak ora usah bahas bunuh Kediri lho jane. Enggak oleh. Enggak oleh sara banget. Ora. Jane kok mencolot kok buk mulai wis kan duduk nganu. Duduk Sarah iku. Oh iya wis, engko sanane mencolot neng kali aja nggawe bahasa sing sara pokoke. Aja loncatan kono tak. Sembrono tak. Ning kono. Iki aku tak nganu sampean ning ngene ngalor ngidul. Aku kolor kono. Yo tak kene. Kok kene tak ngono. Awam karo numpak beda ya, karo numpak motor ya. Wis diatasi nganu. Mikrofon sesi tak tolong dimatikan nanti tok tik tok pret. Tok gede tok pret. Sampun. Pak Tatak semangat ya. Ben nampire rambulan baleni engko ya. Gom bledos. Enggak sih rada cerita Jawa tidak iso. Iya no. Ora oleh guyu. Dilarang ketawa ya. Dilarang ketawa ya. Dilarang ketawa. Dilarang ketawa. Dilarang ketawa. Cuman tersenyum. Kebit. Kegedean iki Nmax-mu. Iki lho, trejengane Pak To ya kemelalet barang lecah iki lho. Deloken ngene iki. Wur. Tak kendur. Aduh. Oh, tenan banter-banter. Ya ngalor dhisik. Sampeyan ngetokne aku tapi aja banter-banter iki jenenge aja banter-banter. Engko sampean kaya nganu nyeritakne pengen ketemu nganu sapa iku? Ayang us-us. Iki engko aku ngene engko tebas ngejak mangan opo-opo ngono. Pokoknya yang pertama Bapak duduhna kemelelete sik lek numpak motor mau aja kesusu komunikasi. Kemelelete mau lho. Ya keplelet engko. Oh. Pas Dipotong. Oh, no. Berarti nanti ditaruh depan toh tapi? Oh iya. Berarti ki diambil bagian tengah sik, Pak. iki kan memotong sih. Pak sampean manut lho karo bojoku ya, Pak ya. Ya. Kok kono e kolor ya aja kok kene. Ora mbok pencet nakmu. Wah. Wah. Minggir ti. Ora montor. Iki saiki adegane bapakku. Mari ngono adegane marah kentuk kentak kopret. Iki bapake si Rara Endelia Kemayu Ningsih utul-utul itil-itil atel-atel ya. Kitil-kitil. Ya, lek syuting ini ki, sampean lihat tiap hari Lut. Ya. Ben seru. Pak Hansip. Ini begini Pak Hansip. Ini Pak Hansipnya ayahnya si Rara. Pak Anjit, Paman. Ini jadi Pak Hansip. Jajal Ini tadi dhisik adu gemberah, adegane soalnya kolor. Kok adewe timbangane geget. Sampeyan kon ngalih. Kon balen-baleni lah capek. Kayak engko lembaleni nek ping 30 mentian. Iya. Tapi lek bapak tok pokoke ora nek Pak Tatak Heeh. gampang. Tapi lek nek Pak Tatak Iso baleni kudu ping Aku dhewe 5. lek adep-adepen karo Pak Toy. Ora iso ngempet. Masalahnya bapak ki lek ambekane bringose di ngene. Kalau di kurang teko. Gitu seneng.
Ini anakku lanang ini ngerekam apa iki anakku lanang? Rekam godhong tela. Lah aku Godhong ngerekam tela. jagung. Mbak sampean ngerekam jagung. Telo-telo wis metek. Oh beda iki. Murung to cek suwi wingkote sik bulan baleni. Ki kalau lek baleni enek ping ra kaping ra karuan kaping induk. Tapi seendake kan duwe celengan sing tinggi hari Sabtu to. Nyulut. Aku bisa. Iki nggak ngerti hasilnya rekamanku piye yo guys. Masalah iki aku pakai HP iPhone anu Pro iki bukan Pro Max. HP sing lama. Amin. Kaya sing kae. Sing satune Pro Max tapi buat kerja le. Iki jane ya rada padang to Mas aku pisan. Padang. Tapi lek yo enggak sejernih sing sitok ya. Yo regane beda, Bro. Ceblok lho Ranggo. Engko lek kena iki ra. Nanti habis lho waktunya dipakai Pak Pondok. Iya. Mun dadak pulang ngecas adewe. Pak, nyapa kayak adewe kok dikon rono deh. Alah suarane karo iki. Berarti mlaku. Anu mlaku akhire. Yo, Iki lirih lho. Iki lirih tapi suarane tek-tek lho. Mlaku. Kudu lirih. Karo bapak Melayu. Karo sapa wi bojoku Melayu. Lirih ayo kon anu lirih. Lah lek kaya kemlalet piye? Nendra kualah. Ra rene ra. Jane motor listrik lho. motor sapa? Tuku sik. Ya sampe tuku. Lah piye? Ora aku ki duwe. Lek motor listrik kan ndak krungu ya. Aku. Tapi ya ora duwe. Tek sapa ya nduk ya. Minggir. Ndi? 5 berarti dijajal dirungokne. Nggih, Pak. Mau dijajal dirungokne berarti. Nyapa? Kemlelet montore lek numpake tek-tek. Marahe ndek sing anu. Ngene iki lho proses lek video ning belakang layar. Iki sing mangap, sing jemple-jemple. Piye ya? Iya ngono kudune. Lho Pak Teh aja ngono Pak Teh kok mesakno aku wae ono sitok. Butuh tenang. Kok jepit sentak enceng iki. Lek mau sampean ngapain aja Pak Teh ngono iki terus akhirnya baleni iki mah. Ora, tapi ora aku main gol. Ya macam ngene iki jelas to tak ngene iki. Apel ini yang aku. Pokok ngene ya Pak Teh. Aku bantu ngene iki. Sampai iso. Piro kaya aku. Lali kok yo karo nganu ngono. Ora ngene itu Pak. Ya apa melet bareng. Ora ya. Oke, men penyakite. Penyakite lore gampang lali ya. Lah durung melek sisih. Pemainnya penyakit. Aja lali Pak Tatang jajal piye? Kuwi aja lali, wis mergone patenan iku. Tapi lek mana lek kono lali aku malah aku sing ngene. Biar kumarahi malah nek kono ora ngerti. Sampeyan aja marahi kancane, Pak. Sampeyan fokus sampe perane sampean dhewe. Oke, baik. Aja guyu pokoke profesional kaya aku. Iki ngenteni Ngenteni ces. iki garek padang dipendhin Pak.
Jan kabeh melu saeneke. Bapak masak Mas. Cak loro. Cak loro. Dang, jirno dang. Wes, betul? Cek HP-nya sampean satu disimpan ya. Rara. Oh, nanti cukur ya. Enggak usah. Loh. Masih ini loh. Iya. Enggak usah mainan HP. Ya, Ra. Aku mau krungu bakul cilok toh. Warna biru. Heeh. Pengen beli, enggak nggo duitnya nggo duitnya. Warak jane tapi pengen cilok. Tapi aku pengen. Wis warak to ora sampean mau mangan tumpeng sak mono kean mosok sik kurang. Kurang. Lek Mbak Nawang jelas kurang. Jelas kurang. Apa ada berarti adewe ya. Kak sendok aku lapar. Siapa yang bawa uang di sini? Malah jara kita cilik-cilik ya. Nangis gitu. Nyapa lomba nangis? Tarik tambang tangannya perih nuang. Rada mlayu. Aku enggak mah. Lho iya kabeh wis do kenyang toh? Aku kenyang. Oh, go kenyang. Kenyang toh? Oh, go kenyang. Aku sambal kacang. Kene. Aku pengen sambal. Sambel apa? Kacang hijau. Kecap. Sambal. Aku enggak kecap. Rara nggih sambal kacang biasanya. Rara pakai sambal kacang. Oh, Cio yang jelek sambal kacang. Iki sambel kacang, Mas. Iki Rara sambel kacang. Awas. Khusus lagi. Oke. Iki piye ya padha. Enggak. Tahu tok ya aku yang Pedes. tahu tok tahu 4.000 sing 2.000 somai. Iki apa iki? Iki sambel tok. Lombok. Lombok tok mau aku ya. Oke. Kasih kuah dikit. Sambalnya ini. Oh. Kamu mau enggak? Mau? Enggak. Enggak. Satu, dua. Sambal kuwi. Karena kuah pitik ayang. Iki kecap. Kita apa sing lanang kita. Satu. Si satu sambel. Lole. Aja ganggu sini. Seneni kok. Aja gembrah le seneni kok. Ini pedas. Pedas. Heeh. Ya Mas. Aku ndek tang 15. Yo. Ditangi bakal pentol mah. Ditangi bakal pentol mah. Tane bojomu. Aja gembrah. Aja gemberah. Rara sini, Ra. Ora oleh, Ra. Tiga. Walah Pak RT kok yo sampean gelem mijiti aku. Lah aku. Lah sampean aku tak teko mong kaya piye iki? Seneng ngono. Saiki kok susah nyapa, enek apa? Yo piye lho, yang RT, Piye? Mikir apa? aku ki mikirnya anakku. Mikir piye? Wis umur sakmono, urung rapi-rapi. Pancen rung teko wayahe. Kowe teko jodone yo teko dhewe. Ngono lho. Lah sikilmu kuwasar kaya nek baut-baut iki apa? Ambune apa to Dek kok pating selenting kaya brambang goreng iki. Minyakmu apa? Ora, Minyaknya apa? yo ora lho, nganu Pak Iki RT. menggobrat apa sikilmu ki? Masalah. Bah sikilmu enek nganune ya apa bencong ne ya. Ih. Enak entet iki. Mboten. Lah wong didamel nge-grab mobil ae. Untek yo oke OPP. OPP.
Mos Sampean duwe nomere kula mawon ora lho. duwe nomorku 000 Ki nopo to niku? Nek nggih tumbas make up iki. Oh, iya. Ben tambah cantik di depan yang RT pokoke. Alah. Nggih Mbah nuwun. Arep tak sayang iki. Alah. Mentok sampean. Dele kok. Kudu belek. Lah dikakek. Ajeng Febria. Iki lagune anyar-anyar iki. Waalaikumsalam. Sampeyan jane kok ngendi to Pak sedina blek lho. Wes. Jabri karo atokmu lho nembung dhuwit jarene arep nggih malam mingguan gek aku ora mbok cekeli apa-apa. Ya, nganu lho, piye? Duite sik digo tatak mung di apa di nganu. Digalo. Ya wis gede grudak-gruduk karo bocah-bocahan ya isin mong wae. Ora aku lho demen ngalor ngidul ngoblang kok. Lah piye to? Isin itu wae. Ya wis ndo lek domongi wong tuwek iki penting ora nyengklak lek domongi wong tuwek. Dipaksa-paksa wae. Ya rung sirne aja kluyuran ae. Ya wis ngene iki srek sore tak adus dhisik. Oh iya Pak, brengos saya nyukur. Dadak sesuk diceluk neh, ora kok waya tertib penggayan mari. Sek kat. Wes. Duh, jenengan sih. Duh.